Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ketemu lagi di channel Kusairah apa? Para pengontrolan kos-kosane anu para tukang sing bangun singgasanane wong pusat, guys. Tane kan pokoke kan manggon ning mburi omah iki. Manggon ngene lho. Nah, aku mengontrol bagian makanan, bagian nasi. Aku ini sakno, guys, karo para tukang nek ngeriku wediku ya. Kuwi leh ngkei mangan kuwi kurang telaten. Kan terus dhewe, guys. Kerja bangunane iku kesel. Dadine yo harus terkontrol panganane. Makanya sing penting kan nasi. Nasine sing penuh. Ana wong mangan kan mesti kan keweduk. Tak siapi kabeh kene. Kok sayure sementara kan sing masak Iwan. Lah nek somben sesok maksudnya sesok trans terus sing masak makseh. Aku bagian ngurusi segone, ngurusi kopi-kopine, ngono kuwi. Wis pokoke ya saling membantu. Kuwi kan guru-guru dengan anak keselen kok blurak, kan capek, guys. Bayang mana perjalanan kaya ngono, aku terus sibuk ngurusi anakku, anakku rada rewel. Sampai kurang turu lho, delon guys. Kok malah kaya tuwek ae to. Terus aku wis tuwek, wis ben. Yang penting kita syukur ya, dikai kenikmatan Gusti Allah. Posisi pada lungo kabeh, guys. Aku ngecek nasi. Nasinya kita cek. Siapin magicom, wah arep mateng. Tak siapin magicom ning kene, tak siapin kabeh. Oh, sayurane teko. Nek kene. Kulo kopine. Sopo kae sing ngomong jare Sairah malas iki lho. Sopo ayo, niate lho sopo. Iki karep teko ana es batune iki presane. Oh, kerja kesel, guys. Ayo aja maido Sairah kuwi yo so yo mer karena melihat dan berbicara doang kan gak tahu keseharianku piye bar iki yo JNN pegayane sampai 200 lho bayang no pegayanku lho umbah-umbah ku ya sak gunung lho kan pegayanku akeh. Gak ada sokong linti, aku didoi, guys. Aduh, tak spill dong ya, ngomong kok tetap kerja. Aku jalan. Mulai kecor juga dek wingi kan. Ngomong gak ya, no. Kayak ada orang yang konten, deh. Kayak ada orang terus lagi konten, ya. Aku konten karena mengontrol gitu. Ngomong lagi kerja tak sepi lo sumarsi gerumung dewe karo pedos ngareto pedos guys ngareto nih ngareto pedos soalnya buka-buka gak kerumuk ya wong aku yang bisa jompe nih wong gak kerumuk nih lah ini sama ini disele ini lagi ngaret lor dinan ini aku ngaret ngaret sen ngaret disek itu lagi apa tesku guys aku kan jarene wakile mandor tak delok sak wonge wonge kerja peran tak delokne ya ada wonge lo kerja terus aku lagi roh nak kecor ngene iki satu lagi. Oh ya.
sotek. Ini sotek sotek itu terus. Oh, tak sotek Pak De. Tak sotek. Kerja saiki kerjane Sairo se di video dong. Like are mbah-mbah. Mbah-mbah karo video dong, guys. Ya ya. Oh iya lah. Sing penting aja adus di vlog tau. Masa adus di vlog es sak ya. Oke, guys, kembali lagi nih. Mau beraktivitas lagi, mencuci baju. Yang ini kan bok-bok. Cuci baju saya lagi adus dandan cantik. Aku masak, guys. Masak. Lah jadi mandor kono. Iki beraktivitas lagi dulu. Bomba. Nek carane sampean piye? Nek mesin cuci to. Aku nek mesin cuci males. Engge sabun cair wangi. Tak majokne. Ha. Dan ketok. Biar kelihatan loh. Mau kan bisa delok no, para tukangku lagi kerja. Mandure bombas se. Iya bagus. Apot timbune, guys. Apot. Ini bombas lambe sak keluarga lo. Sing di? Sing kene kopi ne. Kuwi go gawe es. Lha yuk kuwi ta sing go gawe es. Es batu ne gak ero. Delok to, aku gak ero. Iku bojoku sak apa wong pando. Ketoke entek ketoke. Entek ketoke. Kok ngene ta lho gede. Tuk pangan jalo es. Amo. Mari mas. Mari mas iki. Iki lho ta. Mari mas iki, kita tuk es batu. Arek es batu to. Yo. Es batu saja. Ya menes jalo es, guys. Wonge ya ampun. Yo maklum kerjane koyo ngono kan karepe ngombe ae. Karena yo wong pekerja kan rasane bae. Ngelak ora aku sing kerja ngene iki ya ngelak. Butuh minum, guys. Mbah-mbah pun di vlog kan. Apa-apa di vlog. Yang penting itu tidak horor. Tidak horor ya. Nah, mbah-mbah ku cepet singkat dan tepat. Tak suwi-suwi. Tak pilih sing inti-inti nih. Sing kotor di, sing ra kotor di. Nah, sing ra kotor butuh diapek-apek-apek. Bar. Lah piye kesukuan to nek aku ngurusi noda di baju kapan bare lo kelan endi lah kelo sek tak delokne sek kelo aku kan habis cuci baju wis bar mandi lo sak mandi to tapi urung dandan barang gak usah ya ngurusi klambi jering klambi sak.
Loko cuma kegiatan sehari-hari saja. Apa? Kegiatan biasanya aku nih baru bau mbak sing jereng kuwi bojoku ini berhubung bojoku sibuk gak iso guys. Tak kelei ben pekerjaan baru nong nyurve nih kita kontrol nih para pekerjaku kan ganti nih mandur gaya nih orang itu ngontrol panganan gua nih iwan kumis ngeteri panganan nih tapi ini mertekan kita besok masak dewe guys. Masak dewe aman sentosa karena guru-guru kesel tapi baru ini kan sore aman selesai ulang yo wes ngono ae kegiatanku hari ini tetap selalu diikuti, tetap selalu didukung. Jangan lupa di like, comment dan subscribe. Oke, terus Seiroh akan mengupdate terus kegiatan sehari-hariku. Oke, yang selalu mendukung terima kasih. Yang belum mensubscribe tolong subscribe dong, guys. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.